Tempe wis kok. Tempe nek. Ini lah. Kone sak piro-piro enggak? Wakah wile. Lah, wong masak. Ya, wong anu ngono. Sego kan kena dindo. Iya, Lek. Nek adu gak iso. Enggak dipangan wong sitok maksudnya. Kan dhewe. Kita lap iki ya. Yo. Enggak yakin tadi gede-gede kakak sak cedhik-cedhikan. Pintar bisa. Pintar ya. Wis biasa. Biasa minum. Bisa bikin masalah suka berasa pangkat suka pada jalan. Asin nggak apa-apa besok. Berarti mangan tekan mangan ya. Suka masih tahu lu. Yo kowe cuwili no ya. Soale remuk no Lek. Jek enek kae. Iki kan apa? Di sini kan. Ya tahunnya urung, Mbak. Yo tak kita beli. yang ini tak apa. Ya benar lah. Temu. Tunggu apa-apaan. Oh, kilo. Yo, iki lho cuma mau cilik itu tak buat dong. Ya semangat nih kan ya. Tak enak iki mangan. Iya, iya. Ya. Heeh. Kok langge woro-woro bar beduk. Yo jangan saya mangan. Ki kan tani wange. Orang nganti ra apa. Kok ya diteh. Tek jirene pe mulai ngono lah mang. Yo Aku mulai nek ngurus surat yo aku teh. Yo Pak Dino tapi Mas ngurus surat jadi iso. Ayo tadi masak tadi. Iya ya mang. Yo kalau Ya kok tak barang apa-apa. Tek ketoke dipanggil, heeh. Ya ngono Mbak nang yo kan nang yo. Ngono ya. Hebat. Ayo mangan. Nanya, aku udah kena ambil ayo. Swimming pool. Jam iya jam 11:30. Senengnya lho Pak. Iya sih. Cahya Rizky Maulana. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sallallahu alaihi Allahumma inna kulatan bidin wa ba'da mujaddah ini wa ba'da kedua Muhammad warahmatan idaman wa khairat Allahumma Cahya Rizky Maulana. Ayo Rizky Maulana.
15. Godhongnya kayak anu bekas minyak. Anu makro, oleh aku lek nangkep iku lek godhongnya. Nangkep loro-loro gak apa-apa. Ngatasi ora iki siji-siji yo. Gak loro-loro. Ya kan Mbak. Kertas minyak goreng. Sik lu nangkep minyak kertas. Kertas minyak, Bu. Lek nak, lek, iki lho kayak kertas minyak ben loro-loro. Kertas minyak, guys. Piye Mbak Deni iki kok iso? Ajus Mbak Deni. Kurang bukan lah, ngono lho gak siji-siji. Kene kayak ben loro-loro. Mare godhonge ya aku yo gak mek godhong itu. Nah gitu. Tangan loro telu karek. Mbah Jilan gawak ya agak bau kresek sekali. Aku jane petuju. Lah sampean gak ngomong aku gak lancar. Ya malah lali gak kemelengo kok. Wah. Ya sekarang ngono wis enek ngono kuwi. Kowe apa nang Mister lho? Pisang dadi lho Mbah. Iya, misal dadi langsung diproses. Iya, ngono nang telir. Mak nek kertasnya iki kayak ini mak ben selok nangkep. Kertasnya lho. Nang kene. Hasilin guys sebentar pelariin. Oleh enak boleh aku pilih Tuh. Siapa yang rin? Aku cincirin, si Ponorin. Mbak Mama Sunti mang di? Mama Sunti. Mama Sunti di Mama Sunti. Mati. Mati gawakno. Mati. Mati gawakno. Mbak dua tangan Mbak Jilan. Mbak Jilan. Kurang siji. Kurang siji, Mbak Den. Siji. Pak, Mama Damir, Pak Lipa gak usah lah. Pak Lipa. Ya. Gak dikres. Ya kono kan jebak kono. Oh, ora sak lali kok. Ya lali aku, Mak. Lali maaf. Kepingin apa aku lali. Iki pengangger anu sing nyurungi Fitri lek ngono aku. Iya lek aku mau. Lah iya kok suruhnya aku lali. Mbak Endah, dia Mbak Endah. Oke. Iya wes. Oke Mbak Deni. Oke. Maaf ya lupa. Ya. Walah cahayu aku lah. Lah ya ku lak titik kok jong ngene. Bakpo ya, Mbah ya. Kok ilang pipi. Ilang. Wil apa pentole, guys. Adeke ya kaya kowe pipine ketok lho aku ya ora. Oke, sis foto mulai. Oke.
Sen, adik Masino piye Sen? Sen, malah kabur piye Sen? Piye? Ana opo? Melok biasa. Yes, ketika ini ngatemi. Neng ambeng. Lagi dikei aku, neng kono dikei neng ngatemi, dikei gitu loh. Nah, kayak gitu berkati sing ambeng mang iki entuk guys. Yes, ya aku wis pasang guys, wis nang yo ngilangi gak limpah, kali ngono aku istirahat dulu guys. Terus ya aku wis nang pasar bayar gawe ya guys ya. Jadinya alhamdulillah selamat ya Mbak Lipa. Dedek bayi yang dek wonge alhamdulillah lahirannya lancar, sehat, terus mulai, terus bacaan sayang ya guys ya. Jadi gimana syutinganku ki itu biasa aku karo nguntung Mbak Ngatemi sepurane lek Mbak Ngatemi syutingane ngabur kepiye ya guys soalnya Mbak Lita kali lewati HP ayah rekan guys jadinya aku syutingna nanggo HP-ne Mbak Ngatemi yo guys yo. Sepurane lek syutingane ra patek teko ngono lho guys yo. Sepurane. Jadi ya guys jenenge Cahya Rizky Maulana. Tapi itu ada Cahya guys soalnya kali ini kita orang mau jeneng Cahya jadinya paling kita Cahya masuk Maulana mau gue gak ngerti yang guys memang aku lari kok nggak lipat ya guys ya terus ayam yang iya terus guys terima kasih